Aku lagi di dalam kandungan ibuku loh. Tawur toh. Tawuran karo krokodil, karo tiger, karo lion. Bos. Bener cek. Jadi Sugeng ngene mbok dia nek acara. Ayo diserang. Wah, enak acara orang ngomong-ngomong lho. Lah wene apa bener ini? Ya gua. Bocah sak meneh kae iki sapa sing jomblo iki? Aku ora jomblo. Aku yang jomblo. Aku yang jomblo iki. Aku yang jomblo. Kabeh jomblo iki. Aku yang jomblo. Jack masuk deh. Masuk ya. Lah aku ora jomblo iki. Ben nenek jomblo kabeh. Aku ya gelem to. Ngono Jack. Iya lho. Wes. Tapi aku panggah milih, Bu. Lah memang jane arep nyanyi tebel. Renen-renen nek ngombe, yo mangan. Aku malah arep panen kacang, Bu, di kacang panjang. Lho, tak panen terus arep tak dumni masyarakat ben asa murat kabeh. Mas kabul, aku melu. Aku melu, Mas. Aku melu. Aku yang melu, Mas. Kamu melu? Bajo. Senyang sawai ben manusia spesial tok ae. Jangan, kamu jangan ikut, nanti kamu kena endut terus saya yang repot nanti. Ya udah, Cek. Yo no. Bicang kamu lebul, bul ngisin-ngisine. Pengen ayo cah lurus, ayo. Oh iya, baik, baik. Oh, Mbok De. Yo. Kasih lo ya. Pas sepuluhnya ya cah, gendeng kabeh cah loro emang nanti. Jalan kan mana? Wah, sepuluhnya ya Jack. Mbak Eka cahnya rong kena dipanen nih. Wah, gak apa-apa ya. Oh, iki mesti bul-bul. Kene iki kadung seminggu ora kerja. Jaremu panen kacang, tiba-tiba sing pentil-pentil koyo ngene. Oh my god. Wah, ya sepurane ya, Jack. Halo. Kerjane ditunda sik esuk ben. Dijak melekan Sugeng wingi lho marai. Rong dina rong bengi gak turu aku. Oh, iki mesti wong kacang cuwilik-cilik sak kutil ngene jaremu panen. Ngono jarene arep ngekeki wong masyarakat sak desa. Iki bakal iki ya panen iki. Wis gak usah kemerungsung ae lho. Gak usah omong ae, ra tak kongkon wis esuk. Nek kowe omong ae. Wis kapan wis panen iki? Minggu gas. Ah, ngono lho. Jek, aku dingin kan duwe-duwe RT 100. Lah, tak wehne kowe 50. Lah kok duweku malah ilang 150 to, Jek? Hah? Nanti yo. Bar ketemu RT dek wingi e. Oh. Oh, duwe sing lamun kei nyangun aku yo entek, Bul. Wis tak tukone beras. Ojo mok jaluk neh. Oh no. Alah, Jek, yo bah wis. Ikhlas sok aku. Sok lak dijoli panenan kacang iki. Lombok. Tapi yo iman ya jane. Wah, 150 teh. Ngapa njajal ditekokne RT piye, Bul? Ah, yo ora usah. RT rowet teh. Eh kadung bulet wis ulet angel kuwi. Lah kowe ikhlas apa ora? Mung kok lek ora ikhlas terus mau jalur neh yo tibil to awakmu. Ikhlas aku Jack panggan. Panggah ikhlas aku. Setenange, gak apa-apa. Wong aku makhluk spesial loh, tenang ae. Bul, apa? Kamu nek cah wedok sing nek ngene anu sama Mbak Dene em lho. Oh, mosok ora ana sing mosir. Les bul sito-sito. Enek Jack sito. Sing bocahe cuwili. Sing logate gek bahasa Indonesia, gek bahasa Jawa kamu lho. Oh, kamu tau. Masuk e. Eh? Nah, aku sadinge, Bul. Mas. Manis e, Bul. Wis tenang e, Bul. Sesuk tak jalukne nomere, Bul.
Eh, gak usah. Aku lo wani njaluk dhewe. Langsung wes nang cai. Lah kowe wedi ora karo mbok de? Wes neni karo mbok de. Alah lah, mbok de tak keplek nih kene. Ora wedi aku karo mbok de.